Fa in kila maqalamun dan ucapaken fama mengko utawi apa iku syaratul mubah utawi syarat mubah hatta yasira sehingga dadi kok mubah khairon bagus wa kasanatan. Syarate barang mubah iso dadi apik niku dos pundi? Kalau menurut konsensusnya para ulama tasawuf man hayya nafsahu lil rukhas lam yasil ilallah lam yasil ilal maksud. Ijma'i ulama, sapa wong mempersilakan dirinya untuk melakukan hal yang murah, kemurahan itu rukhas tapi bukan rukhas syar'i. Rukhas syar'i niku kosor kalau jamak dan lain sebagainya. Tapi rukhas artinya perkara sing ora dosa tapi oleh, ngono lho. Mangan enak, mangan warak ini ora apa-apa to, ora dosa to. Nah, ini oleh niku ora iso teko nang pangeran. Ora iso. Nah, tapi lek secukupnya itu akan menjadi kebaikan. Makanya mereka itu tidak pernah melakukan perkara mubah kecuali akan menjadikan api. Tidak mangan bisa dadi api piye krana kanggo ibadah, ben kuat zikir, ben kuat salat, ben kuat apa niku ibadah dadi ibadah. Karena al wasail fi hukmil maqasid. Lek ngono falam ngerti sira anaku temese kelakuan iku yahtaju butuh sapa wong fikoni dalam antarané baik khairan bagus fil asli ila syarta ini. Maring dua syarat. Barang mubah iso dadi apik di dalam hukum asalnya butuh dua syarat. Barang mubah menjadi pahala, barang mubah akan menjadi taat, barang mubah akan mendapatkan pujian dari Allah. Syaratnya ada dua atau membutuhkan dua syarat. Nah, ini sampai lakoni. Jadi barang mubah disulap menjadi taat. Barang mubah disulap menjadi hasanah. Niku syaratnya ono luru dan gak dihisap. Akhadu makang tawi salah jenis syarta ini ku al khalu. Iku al khalu tingkah dalam kondisi tingkah kondisi sikon al khalu sikon misalnya. Situasi dan kondisi. Nomor loro wasani ku al qasdu motifnya orang motif tujuan pandangannya. Lah kalau piye fal halu mongko utawi kondisi iku wajib apa ya kune ento ana sapa akhidul mubah iku fi hali uzrin. Jadi barang mubah niku dijukuk niku karena uzur banget. Tunggu niku sudah ditaat karena uzur. Mulane Syekh Yazid Al-Bastami niku kalau kula wentah datang santri niku ana sampai santri kok tidur kok bangun. Kok tidur nyenyak. Niku dihukum kon ngadeg sewengi. Nah ini untung zaman gak guru nabi saya Yazid Al-Bastami. Gak boleh tidur sama sekali. Boleh tidur kalau tertidur. Nah, makanya karena tertidur niki ganjaran toh. Mergo apa? Wong sing tujuan nglakoni api terus gak bisa nglakoni karena tertidur karena udzur, iki tetep diganjar api. Niku lek Syekh Yazid menggula wenten nang santrine ngoten niku. Sakniki ya mlayu. Niku tarbiyah suluk ngoten niku. Kapan tidur tak ora isin kuwi. Ngarepe Gusti Allah turu wae ngono. Nek ngarepe kiai wani ora kowe ngono niku. Ngarepe kiai ora wani kok ngarepe Gusti Allah wani. Pikiranmu dalam tenan. Karena harus selalu hadir di hadapan Allah.
Ngoten. Wah jelasan kaya iku gak iso kita nglakoni iki. Kita ngakali mubah apa dalam keadaan uzur kan yo ora. Wareg barang tak mangan. Berarti mangan lo perkara mubah lek wis luwe bener. Ngoten. Iku bikali udrin. Apa kali udrin bawa uti kali udrin bikali sulam yakudu lamun orang ngalap sapa wong ing mubah. Tuk khadu mengkoden tatrap ya nafsu awak nafsu ni. Wong ayo khadu intallah. Ketika gak mangan mubah itu dosa. Seperti halnya kalau tidak mangan mubah niku malah dadi mati. Niku yo haram kan. Wala tulku bi aidikum la tahluka. Itu lho baru. Maksudnya apa penjelasannya? Wa tafsiruhu utawi jelentrai bikhasu ilam yakhudhu tukhudhu nafsu. Jelentrai niku ngoten niku. Lek jelentrai utawa tafsirane penjelasane sekira tidak mengambilkan diambil tindak nafsunya iku ayakun ento napa halu tingkai wong kulam yukhot lamun den ora den alap apa zalika mubahu yang kodi umaka dadi pegot bisa bab sapa wong bisa bab iklan sebabe adam akhir mubahan fardin sing fardu au sunatin ta sunat au naflin utawa dadi sunat. Naflin itu lebih umum daripada sunat. Sunat itu hal yang menjadi wazifahnya Kanjeng Nabi niku sunat. Lah ini sepak terjang. Beda karo tatawuk niku perkara yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah, tapi inisiatif kita sendiri. Misalnya kowe sedekah apa ngoten setiap dina. Aku tak ngabung sedina niku tak sedekah 5.000-an terus. Nah niku jenenge tatawuk. Nah, ketika mustahab itu barang-barang yang tidak pernah yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi tapi kadang-kadang seperti sholat duha. Itu jenenge mustahab. Naflun perkara apa wae yang membuat pada tatawu mustahab, naflu sunat itu masuke naflun. Mergo naflun itu maknane bati. Persenan itu ya. Bati. Wis. Fayakun mengko ana apa dalika mengkono. Fayakun mengko ana apa dalika mengkono akdul mubah iku afdol. Iku afdol lalu utama min tarkil mubah. Dadi ukurane ngeten. Mubah yang menjadi hal, yang menjadi kebaikan geniku andai kata Anda tidak melaksanakan, maka tidak bisa melaksanakan fardu, tidak bisa melaksanakan sunat. Nah, gak bisa melakukan kesunatan itu baru kau melakukan mubah akan menjadi kebaikan. Tapi sebaliknya kita lek melakoni mubah malah gak kuat fardu, gak kuat sunat. Iki ora ganjaran malah justru makruh niku. Lah dosa ya ora karena kesunatan niku ora wajib. Sedaya makruh. Contoh sampean buka mangan mari mangan sego terus mangan kolak untuk wareg. Niki mubah tapi bukan untuk memperkuat ibadah, malah justru melemahkan ibadah. Jajal mari buka terus baru mangan kolak kuwi traweo. Wah. Ngadeg ora kuat. Niku sing mazmum niku, mubah tapi mazmum. Lah mubah yang menjadi pahala nek sampean gak buka ku gak kuat. Gak pernah terjadi ngono berarti ya sampean bukane gur-gur mau telu apa iku lho sing jenenge mubah sing akhir dapat pahala. Takjil nang kono. Lek takjil terus wareg iku gak oleh pahala maneh. Kenapa? Bukan mengakibatkan kita bisa melakukan kesunatan, tapi malah justru doprok dari kesunatan. Lek ngene ketika kita tidak melaksanakan mubah kan tidak mampu untuk melakukan fardu atau tidak mampu melakukan kesunatan, lek kaya ngeten iki berarti lebih apik daripada kita meninggalkan mubah.
fa inna tarkal mubahid dunya maka temen ninggal dunya kang mubah iku fadilah keutamaan. Sedangkan kita bisa melaksanakan kesunatan itu adalah hukumnya sunat. Sunat itu lebih utama daripada fadilah. Fa idza kana al khalqa dzalik fa idza kana maka dalam narikalani tinemu apa al khalq apa fa idza kana maka dalam narikalani tinemu apa al halu tingkah iku kadzalika kaya mengkono-mengkono bi khaisu ilam yakhudhu tukhadhu nafsuh fa huwa maka utawi wong iku utawi hal iku halul udzur utawi kondisi uzur. Bila wis kaya ngono iku berarti kondisi uzur yang dulu disinggung kali Imam Ghazali antara orang yang makan mubah dengan melebihan dengan menganggap hanya sekedar uzur seperti karena perbedaannya ilmu, yaitu seperti hanya orang yang dikasih makanan yang sama-sama menyenangkan, sama-sama menjadi keinginan favorit orang-orang itu, kemudian dikasih makanan tersebut misalnya ayam panggang diberikan kepada dua orang yang sama-sama suka, tapi yang satu tahu bahwa bumbu ini disumber dicampur karo umbel, dicampur karo riak. Yang satu nggak tahu. Yang tentunya yang tahu ini melukek gak gelem kecuali darur. Dan ini maksudnya. Lah yang satu seneng ngelok-ngelokno sing gak gelem niku kan. Mungkin yo halal yo enak dan gak bahaya, gak bahaya temangan umbel ya. Tapi orang duwe gila ngoten. Paham? Orangnya sih pas belas niki. Ayo, sapa sing iso mangan dalam kondisi lek gak mangan pancen gak kuat lakoni kesunatan. Yakin gak ada wis. Wis kotan. Ora fi nazar boten. Wis kotan. Niki lek angen-angen kula ya boleh salah. Muga-muga salah. Sing enek niku cerita niku wis cukup ditambah karena syahwat niku mang dihisab niku dihisab. Iki siji. Lah tujuan piye wa amal qasdun apa utai tujuan iku bahwa mongko utai wong kaya aksiden tenan jasa pombi kelawan mubah Allah uddata ing persiapan. Siap-siap wal isti'anata lan amri tulung ala ibadatillah subhanahu wa ta'ala. Berarti dan makannya itu tujuannya aku ben kuat salat, ben kuat ibadah. Contohnya niki ngombe kopi nih aku sik lek ngaji cek ora ngantuk. Ngoten lho. Niku ibadah. Nang ana kopi nih ya sing ngantuk temen kok. Lho nggih. Oleh ngono sunat ngombe kopi. Nah, mulane Mbah Yai Ihsan ngarang kitab Qohwam niku lan ngoten nggurane. Nah, pancen kenyataan di daerah kita niku ngoten niku lek Qohwa wa Dukhon. Nah, rokokan karo kopi niku anteng ngaji bareng anteng ngoten lho. Nah, jangan ngeten iki gane kopi ning ngono ya wis ngelemper. Lek ngoten ngombe kopi niku sun iku hasanah. Iki dalile iki ngoten lho. Ngoten. Tapi lek dikai panganan mboten hasanah jelas mboten niku ora marakno melek marakno ngantuk. Berarti dalam tingkat darurat niku wau. Jadi sama nyiapi kopi untuk ngaji niku sunat. Al-isti'anah ala ibrono isti'anah ala ibadatillah. Wa utawi isti'anah ala ibadatillah kaya kurento iling sapa wong fikau diklan atine wong ana tumusne wong. Iku laulama lamun ora ana utawi perkara iku maujud fi ing dalem
mubah menyatawasul nyatane lantaran ila baidatillah lama akhtu mengko ora ngarep sapa ingsun zalika ing mengkono mubah. Dengan katakan aku ngombe kopi ini rasa-rasen umpama ora arep ngaji ngono. Tapi kalau arep ngaji lek gak ngaji lek gak ngombe kopi yo ngantuk akhirnya aku ngombe. Lek krono enggak gak ati ngombe kopi ya. Lah iku sing marano kebagusan. Sing iki sing kesalahane kita. Umpama ora ngaji yo tak ombe. Berarti dudu istihanah halal ibadah tok kepinginan kenyataane ora krono ibadah ya Pak. Ngombe kok. Iki sing kelemahane teng kene ibarat iki. Fahadha dzikrul hujjah. Fahadha maqati dzikrul hujjah nutudaken hujjah. Falamma khasala maka dalamari karane hasil apa dzikrul hujjah fi halil udri dalam halal udzur sara padzalikal akhdhu mengkono-mengkono ngalap minat dunya lil halal iku khairan kebagusan wa hasanatan lan yo kebagusan wa adaban lan tata krama. Kalau sudah kondisi seperti ini baru panjenengan mangane niku adalah bagus, kebaikan oleh ganjaran. Wa amalau kana lamun ana apa haluhu kondisine wong halal udri wala yakun lan ora ana kula ketemu kuatal qaswa zikru. Nah ni jajane tingkai udzur tapi bukan tujuan ben iso ngaji niku ora. Nah ini ya kepingin kopi tapi ora krono gawe ngaji. Ayakun tolano niku lau tetep ketemu kuatal qaswa zikru dan zikir. Tapi wala yakun lan ora ana sapa wong apa khaliku fi hal udri. Nah, kalau memang dalam kondisi udzur butuh temenanan tapi bukan sarana untuk ibadah utawa kanggo sarana ibadah tapi tidak dalam kondisi uzur. Iki aku mangan iki ben kuat ngaji tapi gak uzur umpama gak ngono kuwi kuat to sial. Nah ngene lho. Umpama gak ngono buka kuat. Tapi ben luwih kuat oleh kaya ngene. Nah, fala yasiru apa dalikal akhdu mengkono-kono akhdu iku min jumlatil khairat kasih dadi ganjaran. Ini lho, dadi ngombe kopi niku boleh ganjaran. Ya dalil darurat umpama sampean gak krono ngaji gak akan ngombe dan ngombe niku ben kuat ngaji baru oleh. Tapi jane umpama gak ngombe sampean kuat, kok ngombe gak oleh ganjaran. Tapi oleh rasa, oleh kopi kan ora apa-apa to ya nih. Oleh ganjaran dunya. Utawa panjenengan pancen lek gak kuat ya krana lek gak kopi gak kuat ngaji. Cuma lek ngombe niku ora krana gawe ngaji. Ora krana kepengin ngaji ora. Iki ya ora dadi ganjaran, tapi pangga hal tambah mubah. Nah cuma dihis. Nah sing niku mah gak dihisap, niki mah gak dihisap. Waduh. Padahal dihisap niku siksaan kancane padha laksa swarga kene sik mandek kok. Semal istiqomah tu mangkautal istiqomah lahibtil adab iku taktaju. Butuh posisi istiqomah ila basiratin maring peninggal hati. Waspada. Sampeyan kata istiqomah nglakoni kaya ngene iki gak sembarangan. Harus butuh pada basira wa qasdin lan tujuan mujmalin kang mujmal. Apa tujuan mujmal? Bi anna lan temesune abdun. Iku layak kudu ora ngarep sapa sing abdun. Minat dunya saking dunya bi halin kelawan ditikah ilal udri ala ibadatillah. Ini syaratnya harus kalau semua iso-iso istiqomah, sampean bisa melakukan semacam itu, lek kudu duwe tekad. Pancen tekad. Tekadnya piye? Saya sudah berjanji bi'annahu. Janji tidak akan pernah ngambil dunya kecuali dalam keadaan uzur. Ayo sapa sak meniki wani beat. Lek wong kali toreko sama jeneng ngoten niku. Baiat. Ayo niki sapa sing wani baiat saya tidak ngambil dunia kecuali karena persiapan ibadah nang pangeran. Ana.
Lek wani tak bayat. Jadi gak wani bayat ya. Ya wis wallahu alam. Niki syarat niku. Sampai iso istiqomah lek gelem bayat berjanji secara global saya tidak akan ngambil dunia kecuali persiapan untuk ibadah. Kalau tidak pernah punya hati yang kenangan kaya ngono, ya jangan harap bisa. Wong sing wis mantep ae kadang-kadang saya digudo. Seperti kemarin tuh. Baru apa bisa? Bisa. Kalau panjenengan wis tekad mulai saiki ngoten lho. Ayo sapa sing wani baiat. Demi Allah, saya tidak akan pernah mengambil dunia dalam kondisi apapun kecuali hanya persiapan untuk ibadah kepada Allah. Nah itu nanti yang mendorong panjenengan istiqomah. Ini kita Imam Ghazali. Summal istiqamatu ala hadzal adab ala khifdi hadzal adab tahtaju ila basiratin wa qasdin mujmalin. Apa basiran qasdun mujmal bi anna la yakhudhu min ad-dunya bi halin, dalam kondisi apapun tidak akan pernah mengambil dunia illa lil udda fi ibadatillah, kecuali untuk persiapan ibadah Allah Ta'ala. Kata innahu sehingga temen sedune kelakuan iku insalamun lali sapa wong andzikir juja saking dene ucap halin azhar mongko nyukupi ing mongko dalika qasdu al-mujmal, sehingga umpama dalam waktu mengambil mubah kondisi udzur niku gak tujuan apa-apa niki sudah mencukupi ke tujuan mujmal tadi, istiqomah. Sudah nyukupi atas didikir hujah saking nyari iling hujah. Qala Syekhuna rahimahullah, lek ngono fasorat maka dadi apa al-umur salah satu perkara telu napa kondisi qasdun tujuan basirah waspada iku mutabarotan dan anggap fihi ing dalam akhdin mubah fi kulli hal akhidin. Iku mutabarotan fihi, iku mutabarotan dan milang-milang di dalam waktu mudah kullu wahidin min wajhin. Fasorat apa umur salah satu mutabarotan bin dalam wujud kullu wahidin min wajhin ayakni anna dzalika wal hal mutabaroni fi husuli kaunihi khairan aslan. Salah satu mutabaron fi kullu wahidin utawi saben-saben siji min wajhin iku min wajhin saking wajah siji. Dene iku wajah sekabian ini wajah siji minal wujuh saking wajah telu, yakni wajah siji dari beberapa wajah az-zikra eling wal hala kondisi, yakni ana zikra wal hal iku mutabaroni dan anggap karone bi khusuli kondisi dalam hasilnya anani akhdul mubah khairan aslan. Artinya perkara mubah itu menjadi halal, menjadi kebaikan. Ini dasar pokoknya adalah ingat dan eling dan kondisi dorur, kondisi udzur dan ingat untuk ibadah. Ini baru itu tadi kebaikan. Wal qasdu utawi qasdu al-mujmal al-muqtadi wal qasdu utawi tujuan al-mujmal al-muqtadi kang nasabi apa qasdu an basiratin saking peninggal ati iku biman silatil adab. Kalan menikoni adab mutabaratun kang den wilang-wilang bil istiqomah ing dalam istiqomah
mutabaratun kang den wilang-wilang wal qasdu al mujmal al muqtadi an basiratin biman siratil adab iku mutabaratun den wilang-wilang bil istiqomah ing atase akhdu. Jadi tujuan sing mujmal yang menuntut basirah dengan menduduki adab itu dianggap dalam istiqomah, dianggap istiqomah. Faham ma musira dalika mungkunu mazkur min sayratil umur asalasah mutabaratun fil akhdi bil udri. Apa mutabasalasah niku wau? Hal wal qasdu wal basirah. Disyaratkan iso istiqomah, bukan syaratnya menjadi ibadah. Ibadah makan cukup qasdu dan kondisi. Tapi iso jadi istiqomah syaratnya telu. Qasdu, kondisi dan basirah. Fa ingkira pun saking niki ana sing tekono. Niku wau sing barang halal. Niku kalau halal karo sesuk kan sak padha niki. Mengambil halal dari dunia dengan syahwat, apakah maksiat? Nah, apa dapat dosa? Niku besok. Nah, niki mawon semua angel niku. Niki lek kepengin jadi takin. Wonten sing takutaken. Boten. Dan ini pun Al-Fatihah.